kimchi le teko meneh. Tuku bawang kleru merica, tuku bawang kleru merica, wis kebacut sayang mung dianggap kanca. Ambyar. Mila dipun wastani wong urip niku wang sinawang. Napa Bu? Wang sinawang. Wang sinawang niku cara bahasa Indonesiane napa? Kok delok-delokan iki? Jenengan mirsani kula penak. Kula ningali jenengan luweh penak. Lah piye ra kepenak jajar? Wong papat jejer tungkae slonjorke kabeh. Nek sandale ping yo ngalah. Niku kimchi le teko meneh. Tuku bawang kleru merica, tuku bawang kleru merica, wis kebacut sayang mung dianggap kanca. Ambyar. Ya muga-muga so bojomu kiai ya, Dok. Amin. Rambute gondrong. Dijogo tenan. Saniki kathah. Ngakune muslimah senengane mlumah karo ah-ah. Pertanyaanku kowe iki sakjane muslimah apa kimcil sari ah? Semoga-moga anake jenengan dijogo kabeh karo Gusti Allah. Wang sinawang jenengan mersani kula uripe kepenak. Kula ningali jenengan luwe kepenak. Niku wang sinawang. Wang sinawang niku pasti tidak sesuai dengan kasunyatan. Kasunyatan niku nopo? Sak nyotone. Karena pandangan mata kita itu biasanya menipu. Dan kita sering tertipu dengan pandangan mata. Bedone wong lanang karo wong wedok niku siji. Wong lanang niku lemahe teng mata, wong wedok niku lemahe teng kuping. Mangiling-iling. Wong lanang niku lemahe teng mata. Mila wong lanang niku kok njogo mata niku wangele ra umum. Mila lek ning dalan delok cewek ayu, wow. Ning omah ketemu bojone, weh. Maka dengan alasan itulah saya sering menggunakan kacamata hitam. Bukan untuk menutupi pandangan. Supaya lah pengajian ono sing wayu aku ngelirik tidak kelihatan. Nih yo ayu apa tuwek-tuwek. Tuwek tungkae mlethek. Jilbabe pink yo. Wong lanang niku kelemane ning mata, wong wedok kelemane ning kuping. Mila lak wong wedok niku wis dirayu biasane kelepek-kelepek. Maka tolong mbak-mbak dijaga kesuciannya. Ya mbak ya. Perempuan itu suci seperti sajadah. Kenapa? Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Berapa paham gue? Banser lanang yang medeni apa mana banser wedok. Maka ibu bapak rahimakumullah, konsep dalam Islam itu bukan wang sinawang tapi tasyakur. Maka disebutkan wa ita adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadid. Kula wenehi contoh wang sinawang niku mboten kepenak. Lah miturut kula lah bocah-bocah ning dhuwur tangki niku lah penak buang. Kayak mana tangki tai.
sedotan kan. Tapi ya katanya apa enak nyantai karo udat udut. Niko tangki napa niko? Air. Oh tangki air. Oh air wudu. Soale teng Yogyakarta niku kanca kula gadah usaha niku sedot WC. Tangkine ngoten niku ditulisi silitmu adalah rezekiku. Jadi semakin WC ini mampet semakin oke rezeki ini. Oh kadang-kadang rezeki ini tergantung wong liya. Nggih napa mboten? Lha tenan. Rezeki ini rumah sakit sangka wong loro. Rezeki ini guru sangka murid. Rezeki ini Mbah Mudin sangka wong. Rezeki ini polisi sangka ngemel matamu kok ngemel iki. Ya sangka rakyat kok sing gaji rakyat kok. Rezekine Pak Yai sangka Allah Subhanahu wa taala. Ya mosale banget sama jamaah ngisi-ngisini. Langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Wong kula iki niteni bocah cilik sok gedene dadi napa e kula ngerti kok. Bocah kok senengane push up, oh gedene banser. Nah, gitu. Banser. Senengane kok nginjen delok-delok sampe adon ngindih tukang sote. Ketok nih. Kok ciliane senengane maca Quran kiai. Astur. Ciliane senengane njaluk duit polisi. Orang-orang dan ini polisi zaman biyen ho oh saat ini kentes ndase bu saat ini lah undang-undangnya promoter profesional modern terpercaya maka revolusi di tubuh Polri TNI itu luar biasa milo moga-moga pak polisi yang sergap ngaji sesok kaya kula mati ini pas pengajian lu ono potensi to annasu yamutuna ala ma'asu manusia itu akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Dadi lanjenengan biasane ngaji kaya kula sesuk matine pas ngaji. Amin. Wis apa ngerti kula teng mriki maro-maro malaikat Israel teko nggih to? Diumumke teng masjid-masjid Sidoarjo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal dunia dengan tenang Bapak Kapolsek umpamane lho ndan Pak Kapolres kan di kantor kula niku lak kali Kapolres Sidoarjo niku kanca cedhak sejak Kapolres Magelang sallu ala Nabi Muhammad yes, muga-muga Pak Kapolsek panjang umur ya tegese wong sak donya mati Pak Kapolsek urip dhewe iso. Wang sinawang niku ngeten. Kula ndelok jenengan luwe penak, jenengan ndelok kula luwe penak. TNI ndelok Polri luwe penak, Polri ndelok TNI luwe penak. Banser ndelok polisi penak, polisi ndelok banser penak. Ini bukan konsep yang diajarkan oleh agama. Kalau konsep yang diajarkan oleh agama niku napa? Tasyakur. Kula wenehi contoh betapa kemudian orang banding-banding gini ku ora apik. Teng Yogja niku kula gadah jamaah model kali. Siji sugiye ora umum. Nomor loro kerene ora umum. Jenengan pilih sing sugih ra umum napa kerene ra umum? Sugih napa kere? Ya, sugih, tak catet. Sing siji sugihe ora umum. Jamaah kula teng Jakarta. Sebulan niku penghasilane minimal 400 sampai 500 juta. Enten tiyang mriki sing penghasilane 500 juta? La ono, ora mungkin pengajian kok ora ono klosone iki ra. Kita bakal datang-datang.
rasane ra kuat. Kok 500 juta. Tera pek delala Gusti Allah iki maha asih, ora ana udan. Malah panas iki. Udan lah ya ambiar. Jane umpama bengi ngono mesti well ning tenan waktu kula mboten enten. Ngene wis ra tau kelon karo bojo. Maka disitulah kadang saya merasa sedih. Saya baru berpikir, apakah saya harus menikah lagi? Keinginan itu ada, tapi saya terbatasi dengan sifat saya yang setia. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Melak kula ketemu bojo kula, kula bojone siji tapi dengan banyak cara. Melak aku mulih ketemu bojo kula langsung nyanyi. Temanggung utane terus dhuwur diambung sing ngisor teles. Karo bojone ya ora apa-apa kok. Tuku ciyu sapu tole ban serturu keto. Sepoli. Sesuk iki Gus Miftah mlebu surga sing awal banser. Amin. Banser niku lak tugase survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiaine mlebu, bansere metu meneh.